Dian. Gong. Gong. Ngapa? Durna teka. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semari. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Mune piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke. Maksude katut karo kawula Karangkadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Duna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Kamu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro. Daripada kula wis kebacut nesu, kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremaning Karangkadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Ngono ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Engko nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean.
nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar muni iki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai mencer tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalange aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kanthi dayan. Panas maning jajaran sultane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecak pirang dina? Kowe ngecak apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora-werku Dara kok dunake kancane Durna. Ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku anggere nesu ngene iki saka-saka ora tak basani. Tak saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula.
Oh, cerewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen niki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe klorak-klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampeyan iku cilik. Tak tutke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak tutke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngeleh. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane padake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggalih kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokean sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin ndlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning merga sampeyan percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha. 1. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka 2. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning merga sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardikengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok suprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pait. Dhuwur ngambung ngisor becik. Oh, tantep. Ngawur. Ha. Munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu
kapinteran, Durna iki ra duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra Maning Suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Dene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata, Bagong silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ana iki. Kowe kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ah kaya Vespa tenan e, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae, bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak totok ndulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya? Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Ayo. Kok adol Bagong? Lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis ben pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ora ngerti sarep tak omongke apa. Oh jenenge ala apa? Jenenge sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Ha iki piye mbok ngene iki? Bagong. Aku suwunke pangapura. Bagong. Ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku kerep Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blanja. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik. Niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngun ngapunten kula kepeksa ning ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bala isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki ngene iki. Ya aleman ya aleman. Terus main gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men.
Lah kono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Dene ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur ranggre wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumeneng kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, ora. Wah ora krasa. Ngapunten nggih, Den. Nggih wonten niku pokoke intine wonten niku. Ya. Tiba sepadha-padha. Ya, aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasat pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Jeng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Jaman kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhire ling ngedhuki padase atos banget e. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lha ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. Ana memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Tru. Mbok mbiyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok anggere ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jago